Wah, malah di wong tua dikongkon. Ya, tak gaweke. Senengamu apa? Kopi. Ya. Pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane eneng ngopo? Sepisan aku silaturahmi, Pak De. Yo, tak tompo. Karang ya suwe ora ketemu karo Pak De. Togok. Kangen to aku mestine. Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho. Berita lelayu. Heeh. Sapa sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu kowe. Malah ngunekke. Lah kowe ki tak unekke aku ki Pakdemu nek ngunekke bocah cangkeman ya sabar-sabar to. Kok malah genting ngunek-unek wong tuwa. Ngene ya Pak De, rasane sun dhisik. Aku tak matur karo Pak De. Bapak kuwi nganu, apa jenenge? Digawa karo adimu. Adiku sapa? Bathara Guru. Lho, digawa sebabe. Ah critane rak aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani mbangun desa, bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nek ku mbangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika kuwi anane ning kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Terus aku pasrah karo bapak. Wis pa nek ngono mangsa baranga jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Terus Bathara Guru teka. Teka ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep mbangun desa ki nek ora tok bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora clemongan kok ngomong apa bang. Aku seneng nek Pak De nesu ki cangkeme iso mlembung. Mlembung dongkulmu melocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong apa? Apik tenan kaya apa? Kaya iwak apa? Iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula kedah tata krama tedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru kon basa Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pak De, salonmu dicilekke sik. Salon ndi? Lah kuwi ngisore kaya horen. Horen dongkulmu mlocot ora. Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petruk. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrahi lambemu kuwi. Nggawa cis trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge wadhe sing nggone nyiksa wong kuwi. Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang, ora ndiyeng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima, wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petruk ya ngono, Petruk ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pak De. Piye perasaanmu, Pak De?
Mula aku sambat karo Pakde Tomi. Togo kuwi supaya mbantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manik Maya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manik Maya kuwi moh. Merga nuwun sewu arepa kae dewaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pakde Togok ning jagat kok Lek Manik sapa? Ora adine bapak tak nang undang Lek Manik Maya ki kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya wis sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Ha kok Pakde dadi elek? Ha aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu aku dipitnah. Wong aku mung gojek, mung ngajar atosing balung mleting kulit dilaporke karo Bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ning nglaporke Manik Maya muni kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal sapa? Bapakku, lho bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono aku. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omong critane sik to. Ha iya terus piye? Ha bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan mung kepengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke dewaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal, cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Ha bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane, pagering gunung sisih wetan diserot, mula saparuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh, terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manik Maya. Pancen kae kesasapan jiwa, kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manik Maya nek karo aku ki ya gedhing. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gedhing. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ha iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpake patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra ora mung dipatrapi pahukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandheng kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah, aku ora kelangan bapak, aku ora kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Togok malegak legok trempilung kang sarawita. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku?
Ndaramu ki wong awas, ndaramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajake seneng. Weruh polahe beda karo adat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya engko. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Arep golek rondo sih. Aja dienggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Wis padhe ganti sabda Pak De. Yo, saiki kowe sedakep. Nek ana wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Oh, Pak De. Awita dencengan Jancane ana ngapa to Kang Togok? Kok pirang-pirang dina iki Kang Togok kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapa Gak? Ya ora ana apa-apa lung. Goroh kowe iki goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ana apa-apa ki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku ki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lakon sing dilakoni iki tegese aku ki gagas karo impen nih, Lung. Impen? Heeh. Ame ngimpane kok tok gagas, Gak. Ora usah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming panakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen. Upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas. Ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impenku ki ngembet karo adikku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adimu to, ning udu kowe. Impenku ki ngembet karo adikku, ya kuwi Semar. Lho. Aku ngadingaren. Monggo kowe ki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gek ming kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar, ning Karangkadempel, kangen-kangenan. Rasah. Kok rasah? Nek ketemu Semar ki seneng, lek ketemu anak-anake Semar ki mreteli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman. Nganggo kalung ya loro. Men dikira wong brewu. Men dikira wong sugih. Ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lho. Ha iya. Mulai ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impenku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adikku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya
Semar kuwi numpak kapal. Lho, arep Sumatera. Ora. Neng Impen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendhang kapracundhang kuntal kaprapal digawa banter ing banyu. Nganti aku bengok-bengok sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke wae. Saya adoh Semar digawa ombak nganti ora ketok. Geragap aku tangi barengi kluru ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Long, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adiku Semar ya Lung? Rikat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argeram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos dangu sami Mbah Wacana. Kasarupraptanipun Ki Lurah Bagong ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togog mangono pangudas marane. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Pak Togog. Sapa Lung? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, ya kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi, buah-buahan kuwi lebokno arep mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ya ponakane kok ya. Wah, ngopo? Bukake wae. Ada perlu sama Diko. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho, wis buka. Wis tak jugil. Ora edan gawe lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Pak. Yo. Kurdo Surma Bangga Wagut Gati Nyomawukyat Hiro Wang Sembah bektiku ya Pakde. Ya tak tompo Pakde Bilung bektiku ya Pakde. Ya tak tompo Bagong Cak Bagus. Kok omahmu wis beda Pakde? Beda piye? Kok nyenyet ora ana apa-apa. Weh gleleng. Kae dhuwur kae lukisane sapa ya Pakde? Ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Lho kok kaya celeng. Lah. Ya sekarang sing gambar ya ora patek iso. Mula ya wagu bentuke. Heeh, Pakde. Apa? Aku ngaturke bekti. Ya tak tampa.
Pakde mbilu mbok gawe-gawe wedang ngono Pakde. Wah, malah di wong tua dikongkon. Ya, tak gaweke. Senengamu apa? Kopi. Ya. Pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane eneng ngopo? Sepisan aku silaturahmi, Pakde. Ya, tak tompo. Karang ya suwe ora ketemu karo Pakde. Togok. Kangen to aku mestine. Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho. Berita lelayu. Heeh. Sapa sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu kowe. Malah ngunekke. Lah kowe ki tak unekke aku ki pakdemu nek ngunekke bocah cangkeman ora ya sabar-sabar to. Kok malah genting ngunek-unekke wong tuwa. Ngene ya Pakde, rasane nesu dhisik. Aku tak matur karo Pakde. Bapak kuwi nganu, apa jenenge? Digawa karo adimu. Adikku sapa? Bathara Guru. Lho, digawa sebabe. Ah critane rak aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nek ku bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika kuwi anane neng kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Terus aku pasrah karo bapak, wis pak nek ngono mangsa baranga jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Terus Bathara Guru teka. Teka ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep bangun desa ki nek ora tok bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora clemongan kok ngomong sing apa bang. Aku seneng nek Pak Dene suwi cangkeme iso mlembung. Mlembung dongkulmu merocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apik tenan kaya apa? Kaya iwak. Apa? Iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula kedah tata krama tedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru kon basa Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon ndi? Lah kuwi ngisore kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora. Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrahi lambemu kuwi nggawa ces trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge Pakde sing nggone nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang. Ora Ndiyeng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petro ya ngono. Petro ya makili aku
dadi jak munggah nang kayangan Pakde. Piye perasaanmu Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tommy Togo kuwi supaya bantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna Pakde. Manik Maya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manik Maya kuwi moh. Merga nuwun sewu arepa kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pakde Togok ning jagat kok Lek Manik sapa? Ora adine bapak aku nang undang Lek Manik Maya ki kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya wis sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Kok Pakde dadi elek? Ambiyen aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku ming gojek, ming ngajar atos sing balung mleting kulit dilaporke karo Bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ning nglaporke Manik Maya muni kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal ya? Bapakku, lho bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono aku. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omong critane sik to. Ah iya terus piye? Bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan ming kepengin dadi diwaning para dewa. Kowe tak dadekke diwaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal, cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, man rapi ngono lho. Bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane, pagering gunung sisih wetan diserot, mula saparuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh, terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manik Maya. Pancen kae kesasapan jiwa, kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manik Maya nek karo aku ku ya gething. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gething. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ah iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpakke patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra urung mung dipatrapi pahukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandheng kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah, aku ora kelangan bapak, aku ora kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Togok malegak legok trembilung kang sarawita. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nek nganti Janaka sing tenan ngerti.
Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu ki wong awas, ndaramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajake seneng. Rupolae beda karo wadat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Arep golek rondo sih. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Wis Pakde ganti sabda Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Nek ana wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Oh, Pakde. Mara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayu taya wantah lho apa ora gleleng piye saiki to rasake awakmu piye? Edan kaya bar perawatan. Tanganku halus banget ya, Pakde. Kowe iki wis dadi Janaka kok podha Pakde. Tegep. Malah kurang ajar saiki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun remuk dadi ndika. Wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur. Iki ana baya kok iso ngadeg. Malah kewirangan toga kowe. Wis kowe munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe. Arep ngopo? Arep suluk e. Rasa nganggo suluk Pak. Ming mulat mara ngono ta Janaka ki? Heeh. Wah. Sik kok ora tenan iki sing mlebu ning awakku ki. Apa? Kewan cilik-cilik iki lho. Heeh. Cekelke nduk, cekelke. Ayang siren sawetawis. Ngrisi e, marahe ora iso konsentrasi. Dia kowe mutiara. Ngono ya, Kak? Nggih. Wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis. Munggah ning kayangan, Kak. Sing ati-ati ya, Gong, tak dongake muga-muga kasembadan nggonmu nyelametke wong tuamu. Iya, Togo. Bilung. Kula wonten dawuh, Ndara. Boroke ditambani. Tukokno bedak doris. Bedak kirik milu. Oh, tak basana malah nyelekit ning ati. Wis ngono ya, Pakde, aku nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
gegeglang keling kita gegeglang keling kita kota gegeglang keling kita keling kita kota gegeglang keling kita keling kita